Beh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku jijiki barang mau. Lah ono. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, mbok cocok tak jembengke. Bola jalan. Anjen. Saya ora suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jeneng iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Mulane alon-alon. Denko, sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke, sesuk meneh. Ah Denko rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Yo iki dienggo preksa. Hah? Nggo preksa. Sing lara nggono apa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak priksa. Apa iso mriksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nah iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggono apa. Terus nek Aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane niki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Matur suwun ya, Nak. Ya. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sriuning? Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sak. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya. Sugeng dalu Mas Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia. Nggih, Pak. Ha. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok, Nok. Oh. Blesterane saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongin toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sriuning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni milane Pak Sogol iki mau sing nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Monggo. Neno. Lawan putri Srihu
Kanjeng Suralawe neno tak prangkung bajana uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena ya Dalang Sena kalih wau wonten sapa napa Dwija Kang napa oh iya Dwija Laras Dwija Laras channel ya padha rawuh mrene nyetrimingna jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming rilek saka omah rasa domongke DG channel iya DG channel Bebelo Wirmaya neno dan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban mangga Sri Huning mustika Tuban labuh tresna lan sakaya wati
Pun katuraken. Pinter ya, Mak. Lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen ngono ya. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangke nek dipencet saged waras nek nembang apel lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati apa. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omahke nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Derek Mangayu Bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Bersih dusun, Desa Penggung. Lan ingkang kaping pinten 120 gangsal nggih. 125. 125 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya semua memang saling begitu. membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih? Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya, lemak sate sapi. Sate kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh alah. Ming gembos disunduki kok. Si. Sate kere jenengane. Niku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Niku ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol? Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas-mas Sinoman sing ngaturke unjukan kok. Kira Mas Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki ajeng kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon ngaturno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan. Transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur rada pupur sik rontok. Iya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan endas. Tok. Terus Iya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek ndelok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae kok meri to Pak? Iya kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba oh iya ngerti zumba ngerti kok padake ora ning ngono dujak ngono kae nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlaku obah kabeh
Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki eneng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ya iya. Ya ora apa-apa, Mas. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya. Jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa ora kuwi, kowe manut aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik apa? Sirik. Oh. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lek buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Rasa mencolot. Ora mencolot ya. Jinjet wae aku. Jan sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenang. Kembang wae weton gunung janggleng Mbak, tak tembangane kowe jondelo. Heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga samene nek kowe jondel. Aja ya, aja gogrok. Apane sing gogrok? Wis janda Sik iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Tara, saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Terus ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan gamel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu Pak. Nggih sugeng dalu. Nggih, sampun.
Lho, piye iki maksude kok? Heeh, menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh, mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men anone no. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka kula. Kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki enthung. Uler pangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wes, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjol dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing lingguh, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh, kok kowe nglirik kiwamu. Mboten ya. Maksudnya mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Heeh, terus kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu ae. Wiyaga kuwi cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Dicampur susu. Ya, warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus gatot-gatot bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya, urung ana aspal barang. Ah iya. Terus kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Erisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile tenut-tenut kok. Mboten tenan, Pak. Ya, terus
Iki apa ning ndi? Panggung. Anuku melentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine melentuk. Oh, ayo, terus pikirane sapa ngawur kae mau mbahe guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan ya. Udan panas ngaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu bane ya menu mangga dek jaman gendenan yo kena dhewe ya ora apa-apa. Jarine wis landang keturunan sing
batin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki no. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diidak. Lah dikapake? Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya, engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Angko kok nek njur bales mijet sirahku? Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ah iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngasur. Apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk izin panitia medun ngasur. Rasa mempeng-mempeng awan le nyindhen. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene. Nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksude kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku ngono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Heeh. Sehat awake bisa? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentake petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki dhuwit ngono mari ya. Apa? Kei dhuwit mari. Kei dhuwit sapa sing arek kei dhuwit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki dhuwit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya, nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-bali kok ngunake jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang to. Ora ya, cek wuta.
Bareng medhun kok elonan iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula wau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget kok kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah. Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, aku ki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Ah, ngandel ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tinanggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, nek ra pamundutan le. Sapa Mas? Sapa? Dang aku lenggar mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni ngaya kok ayah ngopo mah neng Yogyakarta ana penggemare Tatin piyaine wis sepuh banget kae oh tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara gimana langsung dhek oh tuwa monggo kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali. Ya iki kanca-kancane Abalala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk.
Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau? Kah. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gek nombang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Wong dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, dadi niku lemu banget. Heeh, saiki ngono. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing kundur penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae dolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ra tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Ayo ben lha kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Ora Kan kelingan zaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga kae lho, no. Kerubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Zaman tak jak mayang ning Wonosaba, isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembyah. Nggawa apa nang biuk. Sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andhae kok. Lemu ta wonge. Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Karena maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane picersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Tin. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter.
Mboten, Bu. Ayo muni yo. Muni yo jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono muni yo. Ora nek aku nek ora Ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti ngene. Apa lho nguyang-nguyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iya, Dik. Alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalange rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye to? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jar. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lak mudar kabeh men. Bul. Neno aku wis ora ora apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Janjane kowe ning aku piye nek gerak. Nek ngayane ya aku piye lek gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah?
ngewuhke. Maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi. Tak yo ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek kok lho karo si Denko ki. Lah wong dipek wong kuwi nane tengen. Nen iki balik kene. Tengen. Ah ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi hari ngene kon. Dik, lha tak ya aku ora ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Isa dadi 8 kilan kondane. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Yang ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe ning
Iya, kapok ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngono aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok sik tak jembengke. Belajar. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tadin. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tadin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tadin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemar. Ngono marga rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene dhewe kok. Masa aku ngono lah. Oh wae kok ya. Iya. Ben ya,